blegedhuwek ugek sadulita Bagong epewe ngene ing bumi arum Kalipa kene sanggar wayang dongeng arep ngadeg tumujune kanggo bocah-bocah kabeh pasinuwun bab budi pekerti nembang joget wayang. Terus ngene to Le, mula sanggar wayang dongeng buka donasi sak lilane sak ikhlase pokok men pira wae tinampa nanging kanthi ikhlas supaya kanggo bocah-bocah mengko murakabi mengko bisa liwat QRIS sing ana ing channel YouTube iki. Ngono mo ya wis aku seksine mo ya iki nggone to mo iki wis pasang pondasi ya Le ya. Aku nganti lali tanggal iki tanggal pira to ya? Wila. Oh iya iki tanggal 4 dinane Minggu. Mulane wis medekes nang kono bocah iki. Wis sarapan, Jil? Sampun Mbangko. Wis nganggo apa? Sayur. Iya sayur iki sayur apa ngono terus. Sop. Wis sop. Lawuhe? Bakwan. Bakwan apa? Jagung. Lawuhe bakwan jagung ya. Ya wis sehat berarti kowe. Ya, saiki parikan. Nggih. Ya wis ya parikane apa? Nangan getuk marai lemu najan kanto isih sinau. Weh, lembur. Arep ujian apa piye? Boten Om Bagong. Lah kok nglembur-nglembur le sinau apa? Sinau turu. Sinau turu. Turu ra sanggo sinau. Waton gletak ngono kuwi wis dan. Wis ayo sing keloro apa? Kembang gedang garing disapu tinimbang gadang becik sinau. Wih lah sinau meneh arep ujian iki. Arep ujian ta kowe? Nggih. Ujian apa? Karo Om Bagong. Ayo ujian Bagong ujian apa? Sekolah. Ayo sekolah bareng to iki. Ya wis ya. Sinau sing tenanan, sinau apa wae. Ya. Nggih. Ben pinter iki sinau apa wae. Apa wae angger sing becik mbok sinau sesuk mesti ana undang-undangane. Aja sinau kok turu glundang-glundung semongko klubrak-klubruk kaya pakaian. Ya, aja pekan turu ya. Nggih. Ya, entuke mau ngimpi ning ngimpi tenan ya. Nggih. Salam budaya. Terima kasih sudah menyaksikan. Like jika berkenan, share, subscribe, dan jangan lupa nyalakan lonceng.